Kaya apa? Gathik glinding made in, Mbak. Eka prihatin sih. Ayo, kaya apa, Kak? Yo. Kon vokal aja kalah banter karo instrumen. Ha, nggih. Nano. Ayo. Mano emprit. Prit. Prit. Gareng. Ayo. Pating cruwit wit. Raram. Ayo, Ca. Caluru. Model ae sudah. Nano. Manuk ketet tiyet. Tetepret. Oh iya. Oh. Cirit. Oh. Adem kok ya. Ayo. Anu. Pating cruwet wet. Yo. Nano. Alfian ya dililo-lilo. Malap ya.
Mati sisan jane. Ayo. Oh, senadyan wujud temong paksi Norano agawe talineng brongto Piye Mas Gareng? Iki tak upamake kaki toa masjid. Toa masjid. Wujude cilik ning suarane wer. Toa masjid. dadi ketoke cilik tapi nah Suarane cetha banter rawa. Kuwi yen ora rusak. Yen rusak Ya ora nek iki ya apik ora rusak. Biasa powere full ngono. Banter ngono. powerful. Iya, kuwi jenenge teknik manipulasi, ngerti, Pak? Iya. Pengelabuan. Pengelabuan. Ya. Jadi aku nyuara banter ngantek muni mburi maktut enggak krungu ta? Enggak krungu. Ayo. Ayo, anu. Alus manis nengsa make Norano. wasawenggon kula lana goleki Telat ngombe obat bocah iki. aku seneng ngeten lho iya goleki. tak ibaratke manuk kutilang panjenengan Betul. nek ibu-ibu kan misal Mbak Suci manuk apa Ora duwe. lho ibarat Ora tau ngingu manuk kae. manuke bojone Oh. ngomah nek Kowe kok ngopeni nggone bojone Suci ya ngapa? ya Mas Wayang upan-upan manuk Ayo, Rebang. ya nggih Ayo. Presiden kok karo gede manuke arane. Suci kok manuke bojo Anu. Ayo. iba bunga hengan Oh, aku kulino gambleh lho iki. Tiku. nyanding bisa dadi tombo Yo diaturke buka celuk. Nah, mangga. Podang kuning dening Mbak Eka Prihatiningsih. Mangga. Iya, Nduk. esuk awane ngomah wis ora ngrasan Halo lali. luyuran nang goleki sing tak sayang mumbang midang wakmu goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman-eman yen nganti yo kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning empang kedancangan tak tindhe saka kagungan sarapi ngoceh dhewek gawe bencukan kalau kae tak suwon mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku
Ya, irama seger sing penak. Ngerangin gender gampang. Nyokek Mas, yo nyokek yo. Nyokek Mas, nyokek yo. Ayo Kak. Eso awan ning omah. Khusus Eka si joget, ayo. Uyuran anggone rasayang. Ya. Bukan mobeng midarang gonku goleki. Ora krasa esuk awan. Henti Mas Gareng. Yup. Yo, eman yen nganti tan nyawa. Goyang-goyang sawang mencok ning apang. Kegacangan tak riji saka katungan. Sarawi ngoceh dheweke ngalih coan. Eka, yo. Tak suwon mbok aja ngece. Alas jegleng. Mas Gareng, ayo. Tak sawang tambah manis. Ibu bunga yen lakon nyanding sirane. Ora bakal Eka. Ya, Mas Gareng, ayo. Raden Arya Warku Jane Raden Arya Warko Warko, Darat nyata lamun Satria Jodi Pati Aku sakagagong luar adik simbar jajan Dolimbo. ngandika gerang-gerang Nono. pindah kunto Mas Kak. dasar satria prawira Nono. Rama Mas Kak. gunungane
Dadang hoya hoya. Ate. Eling-eling sapaling baliyaning. Eling-eling sapaling baliyamaning rama. Saut Mbak Suci ayo.